dene spot ala mbuh kuwi kon dilek nemu cah-cah iki. Selamat malam, Nduk. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Pripun kabare sampean? Alhamdulillah pangestune kula sae. Seger waras. Alhamdulillah. Sehat walafiat. Alhamdulillah. Menika sowan ngendi mboten bingung, Nduk, niken? Mboten. Nang ngendi? Ponorogo. Ponorogo piye to kaya kene kuwi Madiun. Ayo Blitar to kaya Blitar. Waduh, sampean kok nyelot